marika den prayitna semuri reka balik titiyoni gondoyoni Trisanya purnama sasi Gilar-gilar semedi tengahing latar lintang bima sekti sampun dangu anggen kula sowan ngersanipun Ndara Janaka prandini panjenengan dereng separing pangendika Gus yen wonten lepat ingkang dados panuwunipun ingkang abdi lan menapa malih anak kula Nalagaring Petruk lan Bagong yen to kirang trapsira awit kekatan anggenipun sami gegujengan kula nyuwunaken pangapunten Den ampun ngantos kadaluwarsa kepareng kula triparing pangendika menapa ingin dadosaken ternyuh ing penggalih dene Ndara Janaka dangu mboten enggal paring pangendikan dhateng kula. Yen pancen kula luput mangke Nalagaring kula pentrungane. Wong sing luput kowe kok sing pawake aku. Ndara kula triparing pangendika Ndara bilih kula lepat nyuwun pangapunten Ndara. Kula sampun sowan Gus, yen wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Dangu anggen kula gegujengan ngantos sawetawis kesupen kewajiban kula sowan ngersanipun Ndara Janaka. Kula tringgal paring dawuh Ndara Arjuna. Kakang Semar. Wonten menapa, Den? Aku ora merga paring duka marang jeneng sira. Mergane anggonku meneng wae ming mikirake marang jeneng sira kang wektu iki kaya sajak balela Kakang. Mboten rumaos balela. Estu lair batos. Ana wong ngomong yen pancen to kowe wis ora kena tak prenggake becik mah prayoga bojomu sisan jang ngulon. Omahmu wetan rasah tok nggone perlu apa kowe marung nanggir kali ya. Prayoga Kakang Semar. Kowe mesti ngulon merga kena pengaruh wong ireng semani. Saestu lair batos kula gelem disepatani mboten ajeng balela kali sampeyan. Panjenengan ingkang kula dherekaken kupingku ki loro. Ning akeh wong sing padha ngenehi weruh karo aku, mripatku ya ming loro, ning akeh wong sing padha maringi prisa marang aku Semar. Kowe genaneng kulon nglelemu awak. Wis pomamu becik dolono wae. Tekate anak siji ming lemu tuku kok. Wah. Trembelane Ndara Raden Arya buah bialasan. Wong tuwa ora melu apa-apa kok dilok-lokke. Kalih kono. Diapur muka luwak kok ngono. Awang ngeling ngapu sikit mau kok ya isih dememeng wae.
Kula lepat menapa Den panjenengan kok kendel kemawon Ndara? Semar prek. Diapur murah kalap senengane ngapusi wong. Kula lepat menapa, Gus? Mengkuto Kakang Semar prek. Diapur murah sats. Kok njur ngawur wae. Wong sing ngendika iku Ndara Janaka mah tok dapur-dapurke. Kleru. Nyuwun pangapunten mboten ngertos babar pisan. Ora dadi apa lan uga aku malah njaluk pangapura yen to nganti karunden gawe. Anggonku ora paring dawuh marang Kakang Semar sak anakmu. Dawah sami-sami, Den. Sampun dangu anggenipun lenggah kula sampun sawetawis sowan ngaturaken pangabekti. Tak tampa tangan loro tak petelake ana dodo kendelo padha-padha. Kula ngaturaken pangabekti, Ndara. Iya nala garing tak trima pangestuku tampanana. Kacancang pucai krema dumawah wonten jejul meget wonten ing sranduning badan. Andadosna bawalaksana saged nambahi dumateng rejeki kula. Pangestune Bendara kok iso nambahi rejeki. Sing jenenge gareng iki pancen sing dimimi, sing dimpi-impi ki mung rejeki wae. Arep kowe iso matur tiring-tiringan alamu nyambut gawe ora kalap ya ora bakal kelakon mundhak rezekine klecek. Ora ana wetan ora nang kulon. Ang wong nyambut gawe iki ora tememen ora kelakon mundhak rezekine. Saka karepku ki nek apa pindah tempat ngono ki. Wuwuh kanugrahane. Unda-undane ya mung glibeng. Unda-undane glibeng dengkul mlecet. Kabeh ki manut pimpinane. Iya. Kula ngaturaken pangabekti, Gus. Iya Petruk tak trima. Pangestuku genti tampanana. Kacancang wonten pucaing kucir dumawah wonten pikir sageta manjing wonten ing takdir. Amawah ana dumateng rejeki kula ampun ngantos gumingisir. Mengkarek tekonmu. Le ora gemisir kepiye oleh 1000 wis tanpa eling karo sing wedok. Dadak golek-golekan omah ra ana nang Grojogang 1000. Tunggal dina ya ming senengane ya ming pengglibengang. Ngaturaken pangabekti kula, Ndara. Iya Bagong tak trima kowe ngaturake bekti ana ngarepan aku. Nanging nggih glibengku tampanana. Glibengku tampanana. Kowe iki mari matur ora kalape cok senengane nyengeni wong. Panjen anak-anakane sedaya genah kabeh. Kula nyuwun pangapunten Gus, estanipun wonten bab ingkang kedah kula sunaken prisa. Dene Ndara Janaka kandhek sawetawis wonten madyaning wana gung liwang-liwung. Ingkang sejatine aku bakal sowan ing Amarta. Nggih. Rikala semono seka kepareng dalem Koko Prabu kang wis cunduk kelawan pamikirku. Sediaku bakal mboyong diajeng Dresanala. Klebu bakal tak ilan-ilani ndungkap Sabta Candra anggone ngrebini. Kakang, wektu niki? Iya. Mulat wijiling
sasangka saking argrane ngarti lecok tindak teng Gresila Geni niku dek napa ora tau ngerti le tindak nang Gresila Geni ngerti-ngerti kok ndoro ayu Betari Dresanala ini etungane putu kula andang gerbini ndungkap 7 sasi Nala Garing apa-apa putuku Dresanala wis arep tekan Titiwanci ditingkepi ling gerbini Ndara Janaka nek dong agek daupe ana lelakon ngrekoso wis ora keri kowe aku dijak nek dong ana kepenake litah klitih ora tau taren-taren ngerti-ngerti wis gerbini kowe yang jenenge wong ora nyebut kok ngono kok lapurang awene dipikir wis jajali kapan ketemu kuwi jajali wis le ketemu dek kapan kok ngerti-ngerti kok ndung tak ora tekan blasak-blasak kok ngono kuwi ora mokal ndara duwe kersa tindak Dresila Geni mapane dadi hake rasa ngampiri kowe nggo apa dampiri model rawurung nang kono kowe engko ya rawurung ya malah ngebot-boti tanggung jawabe bab resiku apa wae biaya nang kene ora mongko gaweamu ra kalap wis lanjut nyambut gawe ora ketengen menyang pendak sore ayo banget teng kok Semar kuwi saya wis gek lekas bapakne dumanuman sakras tuku lepis barang Semar kuwi angger menit dong lunga dong ngono ya dienggo ketentang-ketenteng anggo peci men aja ketok lipute aku ki wong tuwa katut-katutake ya ngerti wae seploke sing wedok babrik mati ki ya wong ki nek ora kalap aku dibojo babrik dek kapan rada ngenom-nomi meneh oh alah Mar ampun diguguni ku Gus Bagong niku lambene elek lajeng kersanipun Ndara Janaka kados pundi menapa badhe lajeng tindak sowan dhateng Amarta menapa tesih sumedya manjing wonten wana lelangen sakjroning 3 dina sprene pikirku tansah ora kepenak saben-saben mung kelingan marang Diajeng Dresanala onong pikir sedilo-sedilo trataban Kakang Semar iki apa ana para gawe ing kayangan Dresila Geni mboten wonten mbok menawi namung panjenengan sampun dangu mboten ati tindak wonten Dresila Geni dipun ajeng-ajeng kaliyan ingkang rayi Dresanala sing mesti ki ngarep-arep kaya Yakana ki wong sipate ki wong wanita agek bobot sepisan ki kudu weweneng wae karo sing kakung gek sing kakung mergo kewajibane abot wis ora mikirake karo garwane padha karo Gareng Petruk kae wis wong ra dunung tok ngarani wong ra
Ora genah to kowe iki. Ora mukal ngono kuwi Karang ya. Kono ki agek seneng-senenge nyawang garwa merga saka si Prabawa ponang jabang bayi ku mau kok mat. Ayo. Wis genah nek ngarep-arep, abe kejaba nek si bojoku mau pancen dasar iki ora ndek anak wis arep ditinggal pirang-pirang dina kae ora ngora parep ora barang. Wong malah nyawang si lanang sepet. Ning ayake ya iya kok. Nek sing duwe anak ngono kuwi ya semakantil-kantil ketok sedilit ngono kuwi marem lunga metu goleki meneh. Apa pamit melu sedulur ngono nek kira-kira bahaya ya dipengin temen. Tur melu sedulur ing kono ki ketoke rada bahaya ngono ya. Trima ra sida lunga ndak dilabrak ngono. Wong ki dewatak dhewe-dhewe. Ayo. Ndelok nang porem. Bentuke si wanita kuwi nek langsing yuk gulu dawa irung gedhe kuwi longgar pikire. Nanggremni wonge gedhe irung cilik wis. Gualake ngungkuli babi. Apa ya weh lah temenanan angger muni agitas teko ngono wis dikontrol dhisik dhewe lumrah ya keselamatan ora sae. Sing dimergogo iki sae. Wis dawasi wae luwe-luwe anake sing gedhe kuwi cok diweling. Bapakmu apa ora cilaka wis ora iso berkutip pokoke. Isa-isamu omong kowe iki gong. Kowe temenanan kok Karang ya kabeh iki wis ngalami. Ayo. Gus. Yen ngaten boten perlu dipun penggalih senajan to wonten sasmita ing penggalih kirang prayogi. Mbok menawi namung kabeta saking pangarsa-arsanipun ingkang rayi putu kula pun Dresanala. Iya. Boten wonten awonipun monggo dipun serang anggenipun saksana sowan kersanipun Kang Raka ning enggal purna anggenipun badhe kagungan kersa nyranani ngilani-lani putu kula pun Dresana. Mulat marang Sang Arjuna esmunya kamanungsanira liringe kodi kamantian lono kungas anak-anakmu enggal padha didhawuhi ayo tata-tata sowan ing kraton Ngamarta aja nganti dadi pangarsa-arsane Kaka Prabu. Lan kader ngrasaning pamikir daya bisa ketemu marang putumu Diajeng Dresanala. Lah ingkang tinanggena sowan dhateng Dresila Geni sinten? Rikala semana putraku Antasena. Anda masih bersama channel Sabda Langit TV. Lan kader ngrasaning pamikir daya bisa ketemu marang putumu Diajeng Dresanala. Lah ingkang tinanggena sowan dhateng Dresila Geni sinten? Rikala semana putraku Antasena. Lah ta. Nala Garing Petruk Bagong do tata-tata bendaramu diderekke. Iya, Pak. Iya, Pak.
sandang wali sandang wali kat godhek wok simbar jojo tuang malang wentis nyogang sir mandang katon risang walik sandangan Adi tumenggung wonten paring dawuh menapa Rekyana Pati kowe karo aku sawetara kadhawuhan supaya jagana ngalas ngemban dawuh Gustimu Prabu Dewasrani lan Wirombodewa ingkang supaya goleki sak mangsa-mangsa tindake pukulun Bathara Antrada lan Sang Hyang Yamadipati ora bisa nggawa bukti Raden Janaka kang disuwanake ana kayangan ketemu ana ngalas dipateni ana ngalas ketemu ana pucahing gunung dipateni ana pucahing gunung awit yen Raden Janaka ora bisa tumekaning pati Gustimu ora bakal bisa kelakon kawisuda dadi lanang jagat weh welayan ngaten kedah ingkang atos-atos sakmangsi wanci pinanggih ampun ngantos kagadah raos ngeman dhateng Arjuna. Iya. Sajroning kowe karo aku padha guneman aku weruh ana teja mantra sak sadolanan. Ora bakal pangling iki tejaning kesumur besing Maduwijing Andaratapa. Menawa prayogi kula buktaken mapakaken lampahing pun teja menika ora perlu
mengko tak temonane dhewe. Malah prayoga wadya bala kabeh padha dawuhna supaya ngepung wakul baya mangap ngalas kene. Yen dhewe tak cerai cilik ngragap gedhe keplayu cekel rangketen tangane sediko. Keprangguling mungsuh keprangguling mungsuh bawatnya bentar mula trisang suranggong karo mangsaing runang gono nanggono gawe gelar Satria mandeg aku tak takun aja mati tanparan sapa jenengmu ngendi pinangkamu. Ai kalau ngaku jenengmu sapa mamu ngendi sapa jenengmu ngaku Raden aja ming cukup ning kaya banyu neng kaya watu. Ngendi mamu sapa jenengmu apa pancen kowe ndilur bisu apa ndilur budhek iman-iman bagusmu. Apa pancen kowe duwe mut-mutan inten semlang yen tak tubruk tibane aku ra milik bondo donyamu. Tiba nganti mlebu bumi sapitu ra bakal kelakon kepengin aku kewulaning Narendra Binathara ber bondo Bandung Sentono. Wah. Sing mburi kae mamerke bondo donyane. Arepa tiba mlebu bumi sapitu ra bakal aku nyuguk. Kayang jenenge wong kok anumuk ngono kae.
ora nrimo. Nek pancen nrimo sugih ya syukur, melarat ya serasa ngresula. Awit wong ki ora ajeg ngono. Miturut kaanane ya, Gong. Ah iya kok. Wong ki ora ana alane nek sing duwe watak nrimo ki pancen aku dhewe ngalem. Setitik ya tampani akeh ya matur nuwun ngono ki ya pancen apik. Ning ana sing duwe watak dina sithik ya grundel ngono ki. Kok kurang bejo ya melu wong ngono pancen. Kere manungsa ki cak ngono. Ah iya. Ning ana sing entah nderekke Ndara Janaka nderekke Ndara Gatotkaca apa sebabe ming ngudi pengalaman. Alah mbegedes. Kono kene padha wae pengalamane padha wae. Ora ana bedane saking ngendi-endi jamane maju. Apa nang omah ngger latihan ya pinter temenanan. Nah aku ya pen siji sing diderekke Ndara Janaka ya kuwi terus nek aku wong aku dikon wong ora tau menyang kok aku ae. Pokoke ya mung kuwi sing tak tutke. Iki kaya aku kuwi. Alah kowe, Ren. Menyang oke engko ya teko surup. Ojo weling-weling aja diomongke ngono. Aku bloko kok. Bloko temenan aku ora tau goroh kok. Tur apa aku cekelane ming suling. Nah. Teko sewengi ya ming aku ya aku mau awan turu. Ngono bloko pratedeng aling-aling ayo kok. Sayah temenanan. Kae kok madoting glendeng. Oh nika rombongan. Ora ngger sarunge padha, ulese padha ngene kena. Nene rombongan nih. Ya niki senes niki. Nah niku kula mboten kepengin mboten kepengin srawung, mboten kepengin tepung. Didelokke wonge le meleng-meleng kenane. Arang-arang mambu banyu. Ora tau adusa kae ambunen nek ra leteng. Wah. Kaya blokone ra leteng. Dirurui ming ra tau mambu banyu kok. Utawa ya ora mambu ya ora niat tak lelet-leletke kok. Ayo ngaku sapa jeneng mojo mati tanbaran. Nolo Garing. Kula ndara. Ana prajurit takon ngampiak kowe wong julung getak kaya manuk. Kinten-kinten kagungan raos ajrih napa? Ora. Yen mboten ajrih pun ngendikani. Sekirane guneme rada keladuk ngabangke kuping luwih-luwih mangke njur gedhe badhe ngancam Ndara Janaka ampun kuwatir petel kula pun kula sah. Iya Petro. Tata-tata Gong, wani ora Gong? Aku ki munat manut wae kok. Kancane wani ya wani, ning ya kuwi kudu ana sing nanggung. Tawani aku ning ditanggung aja nyowok hadiah ora. Wong perang. Lah iya. Tegese keslamet aku ki ditanggung ngono. Aseploke aku ora nderekke Ndara Janaka kuwi. Aku nang ndi-ndi yo dhewe klitah-klitih arep melu wong ora wani. Kowe heeh sangger nganggo jaket sing kuluh-kuluh kae. Terus ngalor ngidul. Kae nang stanpat lawas kae ngalor ngidul. Pondo ki nek ora kalap ki ndi jaket kok ngono le ngapusi dumuk-umukke. Genti aku takon kowe ngaku prajurit sangka ngendi sapa kang dadi aran. Kurang pangertimu iki wrangka dalem ing Parangkencana. Pati Gustiku Ratu ing Parangkencana
Prabu Dewasrani kuwi sesembahku paring dalem nama aku Patih Garjitapati. Sing ana mburi abdi dalem tumenggung Mandra Kenanga. Wah. Jenenge nganggo kembang Mandra Kenanga. Kowe ngaku sapa jenengmu? Satriya Madukara, aku Arjuna ya Janaka. Janaka. Iya. Wah, bejo kemayangan Sinora Kangelan. Di ngati-ati wis ketemu Janaka. Wah. Bejo kemayangan Sinora Kangelan iki sing bakal bisa ngundhake pangkatku, ngunggake bayarmu. Waduh. Muni piye kemau? Ngunggake pangkatku, ngundhake bayar Irkanapati ya bayarku. Mergo Ndara Janaka. Yo. Gong. Ndara Janaka ki tanggep bisa marai munggah pangkate. Mundhak bayare. Ya sing gelem-geleme sing bayarku ya. Delok-delok wonge. Kon ngundhaki bayare nek karo gawean keset. Ayo kok. Upama to ndek awak sehat, gareng kuwi gaweane rada mempeng kuwi. Mripate rada kuat. Nek ya ming cacate le rada watuk. Karang ya wis tuwa kok gong barang Ndara Janaka ki isih cilik aku ya biyen sing belajari joget aku. Nganti tak boncengake sing ning plantangane Ndara Janaka sing tak tutke iki. Nganti iso wis lenggah nang Madukara aku isih nderekke apa ra ya lumayan po umurku. Randek punah aku nek jungkatan ngung rambut sing mbois. Janaka ana barang pancen kowe tak goleki saka keparenging Gustiku yen ketemu karo satriya sing jenenge Janaka kena tak pringgake becik banjur tak sowanake awit Gustiku kepengin ngaku kadang sinrawedi marang Raden Janaka yen pancen mengkono luwih prayoga banget. Nanging menawa to aku supaya ketemu dina iki kepeksa durung bisa awit kadaya sangka karibetaning kahanan ing kraton Ngamarta. Matur karo ratu Gustimu supaya tunggu sawetara suwe-suwene Eka Warsa cilik-cilike Madyawarsa. Monggo bisa ora bisa gelem ora gelem kudu dina iki tak dereke sowan ana ngersani sesembahku. Menawa Janaka ndadak semaya aku ora urung bakal nampa deduka, malah prayoga yen ora manut tak rada paripeksa. Budi sembadani bangga taramu. Yen mengkono ucapmu terang yen mung bakal mbigal pengaring-aring. Senajan to akeh kancamu aja maju mbaka siji bareng ngomono. Seketi mburi sayuta ngiringan ora bakal Janaka mundur secengkang kelakon tak gandeng siramu tugel gulumu
para Kinopati ora ngira jebul tangane ming sebiting antepe kaya mimis Kolontoko. Menapa kepareng kula nyobi kridanipun Janaka. Aja geru prayoga wadya bala kapenggal padha didhawuhi Sumadya tata-tata. Sawisna gegaman piranti perang duk tali godi sak mangsa-mangsa kecekel rangket tangane. Tak cobani sepira kekuatane ngatos-atos Rekawati. Janaka onong paran semene kadik dayamu tangeh bobote kang onong mburi yen wujudmu klemar-klemar midak kapuk ora pending nanging gumunake bareng temandang koncane nyampluk siraku kaya tibaning mimis Kolontoko. Panjen panggah Morogagi maju kembarono kadik dayaku. Ingon-ingonmu aja tok uja. Sing jenenge reng-reng kono mau. Senengane iki mbijiki dada nganti mengkis-mengkis. Yen panjen kowe bisa mateni ponokawanku Patenono. Kowe tegel nyawang bangkene ponokawanmu, ora tegel kena ngopo jai kecat. Ya apa teko? Mau menyang dhewe kok aku mau. Ora bareng kancane. Aja ning kono, Janaka tak pateni. Nek sampean arep mateni Ndara Janaka genah nek ora iso. Tenan ora iso. Jalaran Ndara Janaka kae senajan to wujude klemar-klemer midak kapuk ora pending.
ning wis kondhang tau dadi jagoning dewa. Mula nek mung mungsuh karo sapadha-padha ora bakal kelakon dheweke gelem kalah. Lah mumpung durung ana kedadeyan kowe cilik dipiloro gedhe dipateni. Prayoga kowe kudu mundur awit aku ngeman keluargamu. Tanganmu angger ngono-ngono kok ambune kok ora enak. Kok apa iki? Tanganmu ora iso kok. Tanganku wangi, tangan kaya maya lho. Tanggep ora wangi apa? Maya ki larang regane. Aku wis tau bedah kutha Boyong Putri. Nggonku maju nang paparan persasat dadi pengewan-ewan. Nampani mimis sak jeruk gulung gedene. Sabukku ula welang, sondrerku ula weling. Ning rak nang kono. Iya. Neng kene aja dumukke dhisik, jalaran. Satriya tanah Jawa kuwi sing akeh lembut ngungkuli banyu, agal ngungkuli gunung. Lah nek pancen petak tenan, idu dadi geni ngumbulke lemah dadi gaman kok. Mulai yen nganti-nganti kalah apa ora isin kira-kira. Angger tanganmu ngono-ngono angine ora enak. Kok apa iki? Ning kowe iki ora iso. Kowe wong loro rak udur. Adu ketemenan. Nah iki. Ndang tut sendela wawa. Sapa baru ngentut ditumbak raja tuwa iki kowe. Ora kok ora genati wile tiba tuwa kono njur. Ngayal kan. Ora nganti tak tibani gegaman, ora nganti tak tibani Wesi Aji. Janaka tak cokot bisa kelakon tugel ngono. Ning aja umuk dhisik. Awit sing wis suwe Ndara Janaka kuwi nek wis gelem petak. Wah, tenan. Suarane nganti mak suwet ngono kok. Arep mukir. Weh lah cilaka. Iki kebacut tak gegem minggat. Reng, apa? Omongi Reng. Ana apa ta? Ha wong ta mau genah diman karo digawe becik kok ora dadi wah. Oh ngono didum-dumke. Makmel. Sing makmel ki apa? Janaka onong paran. Aja mlayu tak cokot tugel kuwi. Anda masih bersama channel Sabda Langit TV. Janaka onong paran. Aja mlayu tak cokot tugel kuwi. Sambato kelakon rampung nyawamu.
Janaka tangi kowe. Iki sing gegemke ora enak mau. Cokot mbanyake sikile celalangan. Mongko nganggo sepatu. Wih. Kate wong tuwa kok bodong. Modele kok ndelewer tu kene. Ki tunggal dina sing lambene kewer-kewer. Ayo sambat lu. Mulai mati mengkurep kok njur mlumah. Sekarang gue mati mengkurep ganjel. Wong mati kok omong-omongan. Kowe iki ngopo, Gong? Mati ya. Oh. Aku yo iya. Ayo saya do kongkrus mati. Ane ora tangi-tangi ana wong mati kok kongkrus. Ndara Janaka seda. Tambane wong kowe iki ahli cok suwuk-suwuk, engko nek apa iso ketrima yo waras. Wis aku sing matur ben di tambahi biaya. Yo. Silene ya. Suku watu gajah butuh alang-alang kampengan. Nawetu sawali-sawali sile. Wale. Wong nambani kok turu. Iki piwales kowe. Takon dosa. Kelakon tak bunuh. Wah. Reklek iya. Leno kapreno aja takon dosa ketiban senjata. Ngendi sing leno? Sambato kelakon rampung nyawamu. Semaput. Reng. Ketoke semak glendeng kok andang meneng mau. Oh, mati kabeh iki wis genah. Kena dinarani sampyuh ngono kae. Lah kita mau muni reng ngono, oh sambat-sambat. Kowe arep pamit karo aku ning ora iso kowe truk wis genah. Wah, ya karang isih anget e. Nyawa urung patek. Le lunga gejiat ae genah isih anget awake karang wong. Wah. Iya. Kita saya bunuh engkau. Wah, ora patut banget. Iki ambune apa to iki? Poket moko ora patek nglegewa. Janaka tangane antepe ngegilani. Apa abamu? Kowe bisa tangi ora bisa padha doat ungalno dadamu ketiban keris lawan rampung nyawamu.
Sambato, Janaka kerisku bisa ngilangi nyawamu. Enteni gedhugmu. Tata kene. Sak mangsa-mangsa Petruk teka, aja takon dosa. Piwales kowe. Kok suwi ra rene-rene ta iki? Lho kok silahe mah ora rene-rene. Oh, Ndara Sedo. Gus, apa? Sedo napa? Ora Petruk, ya mung kaget kena keris. Nek mboten kawan to? Ora, tandangi. Kula bata ya ampun semelang. Iya. Iki kenang apa kok? What kleru? Yo. Waduh, malah kleru. Penggede kowe. Gareng ki ngawur wae. Wah, wis. Malah kleru. Wah. Petruk ngomong geblung ora. Wah. Serana paedae. Bongkon kapan udan kasih. Gegaman Janaka tak tubruk endane lipet. Tekaning ndata gegamanku disaut malah ditamakake ana dadaku. Nganti mancur ludiraku di. Kula triske lenggah mangke kula cekele Janaka ngati-ati. Majeng suraning awaka mulatori sang senopati kiyo nyanda pusaka risang sanjata tumamenging dada ludira nyembur
Janaka. Onong paran. Rekyana Patih Garjita Pati mundur merga tanding karo Janaka. Yen pancen perlu aja maju mbaka siji bareng ngomoro. Tanding karo aku tak candak sabki perbatan dadi awu krasa tangan. Aduh. Pancen pinter kerengamu Janaka. Tak tubruk luput. Koncamu nyampluk sirahku kaya rasane pendel wesi. Ayo aja maju mbaka siji bareng. Sak kancamu legane ngati. Wis aja takon dosa mapano kelakon tak sabet pedang tugel. Hati-hati lho, Gong. Dheweke nyekel pedang. Men, aku ya nyekel Mau ngiris aku Kok tak iriske engko. Iki sing wandane kaya ember. Nyekel gegaman mentuwer. Watone kena nggo mlathok kowe. Gamanku iki tas tanggo nugel glune Pendhita 8. Sirahe tak renteng. Yen tas tanggo nyolong gedang naka sanga. Tak dol ora konangan. Kowe angger leno kena pedangku ambyar siramu. Kowe angger kena bapangku ya sigar siramu. Sak pirang dina kowe? Iya. Awas lho, Gong. Aja nganti leno lho, Gong. Awas. Awas, aku lho, Gong. Awas, Gong. Ora semelang truk kaya. Awas, Gong. Kadiburi, ora apa-apa, ora wong. Ora ndas, awas. Aja dilok-loke, ora dilok-loke mlenyok tenan. Kok pinter wae. Biyen-biyene bintang film
Aku wis tau syuting Dinjen Petruk ya. Yo apaan nih? Ora. Us. Gong aku gong ora apa-apa ora. Ndas awas. Ora usah dileke merem nek ora dileke yo merem. Hati-hati lho Gong. Ngendi sing sikar sing bobo. Ya ngene, Gong. Awang gareng ki teturan sanggon nenggon. Kena sirahe. Ya mlenyok. Piye ki mlenyok kok ngene. Sirah daman-daman emang diplenyokke. Kaya salah-salahe dhewe kok ya reng iki. Rading, panjen Bagong ya ngawur kok. Tak tambanane ya, Truk. Tak tambani kene. Ya. Ini ora iso tangi. Kowe ya. Wis urip, Ding. Wong ora apa-apa genah waras ngiris kok ngono kok. Ki. Kudu ana ragate iki. Iki patute ditambani. Ya. Wis lara mah Dek. Bagong edan. Iku ndur. Mangimba-imbaning dewa kamanungsan Adi Tumenggung. Yen to Janaka tak kira ora bakal bodho kalani, nanging kang bodho kalani malah ana kawan. Menapa kepareng Wadyabara sedaya majeng. Senajan to bisa maju bareng tak kira ora bakal bisa ngrangket Janaka. Sebagian para Wadyabara didhawuhi supaya ngawasi sak laku jantrane. Ayo kowe karo aku kunjuk ngersa dalem Kanjeng Sinuwun. Monggo kula ageng.
nyat langening karengan agelar pandamuntar lir soroting peponang surem tanpa dang kasungan pajaring purnama ing gagono wah suka syukuring Jawata ingkang murba dumadi Ndara Janaka tasih pinaringan pengayuman saged ngunduraken wadyabala ing semanten kathahipun. Iya Kakang Semar. Apa ora ana ingkang tekaning pati langkung utami menika wanggenipun peperangan Ndara Janaka senadyan to kathah wadyabala ingkang sami temandang peperangan nanging munduripun kanthi sae mboten wonten ingkang alit tatu ageng pejah. Jelasan Kang Abdi Gareng Petruk Bagong kimono saged kenging kangge ngajri-ajri dumateng mengsaipun Ndara Arjuna. Yen mengkono aja nganti kadaluwarsa Kakang Semar. Ayo enggal padha sowan ana kraton Ngamarta. Ndawek kula dherekaken Gus. Mangkono sigeg ingkang nuju wonten madyaning wana kocapa Raden Janaka kang wis mijil saking Wanadri. Arsa sowan ing kraton Ngamarta ing tatkala semana kempaling para kadang twin para putra. Kawistara saking tepining wana Diwasa. Yayah Palwa kang dumununganing tengahing samudra.